Ya wis tin langsung mlumah wae. Lah, lah piye? Mlumah karo joget ngono. Cangkem elek lho. Yo. Nah, dunah. Ayo. Mendak. Ele mendak piye nek ngono ki? Lah kan ora ngene. Aku Ayo. meng ngene. Ya kuwi terus mendak wis dadi Ya ora ngepot. iso. Iso. Ora. Piye Iso. tak tadai kok piye? Kowe iki iso tenan apa piye? Gak ana wedi geblak. Tadano cepet. Ra apa-apa ditadahi njuk nguyuh. Bukan tujuan iki. Ben mesing. Mas, sesuk ditokke gara-gara wae. Dadi wis do ngantuk lho. Bawa wis ben go genep-genep kok. Nggo pepak-pepak. Ora apa-apa kok ya. Sapa sing lambene ngungkuli kendele pasti ora ora. Wis ora ono. Iya, ku pancen wong urip ki nganu kok tudungane Mbah Dukun biyen apa-apa duwe sing ra duwe ming isin ngono dadi saiki bocah ya dadi Laire bareng Catet kok mbiyen lho. Labuer. ayo Yo. Sabtu